bidal di kusumo Ken raja kewasi Blencong ingsun kencana
arep doto pitana tatruna para wakaning kandha linarik utang asa bebasan hamba parluhuring budaya satemah regu regenging swasana ana dongeng kuno ngemus rasa lamun winaras sangsaya karaos isining pasemon gesange manungsa sawiji-wijine wis kacakup ala becik manungsa wis ginambal ana kaca penggala ngilon pangilon ajining diri drajating manungsa sami tanah samarapa moring sukma sinukmaya jatining pramana katingal dedalan apa padang ya kuwi nonton pakliraning haringgit purwa yanenggih wau-taka tapa negari pundi ingkang kaekuadi dosa purweka marang sawiji adil nuwe dosa 10 purwetan najan kathah titahing dewa ingkang kasangga ing prati kawungkulaning angkasa kathah ingkang sami hanggana raras boten ing negari Astina ya negari Gajah Waya mila winasta negari Astina satuhu kadatoning Prabu Hastina marwis nasta negari Gajah Waya sayekti yasane sang Gajah Waya ing diengudi mila bebukaning carita upaya negari 100 tan antuk kalih 1000 tan jangkep desa sayekti nagara Astina kena janarane negara panjang punjung pasir wukir Allah jinawi gemah ripah karta tur harjo panjang tegesing dawa pucapane punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung pranyata negari Astina angkuraken pagunungan iringaken pesabinan nekanaken bandaran ngajengaken bandaran ingkang ageng gemah wong kang lumaku dagang rinten dalutan ana pedhote klabetan ana ing sayanganing detalan Allah tulus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinur dening aripah dening Jatma maca praja kang samya dedunung wonten salebeting praja Astina anggur maos jejel pipit tepung tarintis papan hawe arkati ngarupak saking raharjaning praja Ngastina karta kandha para kawula ing padusunan ingkang sami hamong tetanen najan pangingu raja kaya bebek sapi mendo sapenggal yen siang pator ati sami aglar wonten ing papan pangonan yen wis wanci dalu padha mulih ana ing kandange dhewe-dhewe ora arjo tebing paparang muka para manti buwati para abdi ingkang lampah
angketekinan sedaya samya atut rukun sayek saeka kapti dene roh ngangkat kaluhuraning praja ing Astina. Marmo kathah para ratu ingkang samya hamungkul aris datan kinebak ing aperang mung kangkulan pambaganing Manatrin Sri Narapati Amila negari Astina kena den arani negara kang gedhe oboring padang jagating dhuwur kugusing jero rancepe adoh kuncarane boten namung tanah Jawi Kiwala najan ing tanah sabrang kathah ingkang samya suwita marang praja Hastina bebasan negara kang adoh padha mantyungkan selak samya makhluk yen pinuju dina antara mangsa padha asuk bolu bekti asung blondong pangareng-areng atur putri pinangka pinungkul mewah pepundhutaning ngata Peni rojo, peni guru bakal guru hati. Wenang den ucapno bebesik Sri Naranata ing Hastina. Ajejuluk Maha Prabu Duryudana. Narya Jaka Pitana. Narpati Jaya Pitana Maharaja Gendari Suta Sri Bupati Kurupati Prabu Duryudana Amila Hajat Juluk Maha Prabu Duryudana tu dadya makutaning prajurit Narayarya Jaka Pitana wiwit jejaka tenira olah uja Narpati Jaka Pitana ratu rusuk ing pamudya Maha Raja Gendari Suta atmajaning Dewi Gendari Prabu Kurupati hangratoning darah putra sayekti agung dedanane Sri Nata ing Ngastina Raman paring sandang wong kaudanan paring pangan jatma kaluwen sukataken wong kaliyunyuwun asung kudung wong kepanasan pakarya suka marang kang nandhang prihatin tuhu datan kena winanci danane Sri Narapati ing Astina yen to ginunggunga yaring jajan luring keprabon mewah pembakin Sri Narapati sayekti sadalutan ana pedote pinunggal kang emara wengkawi sinigek nalika samana nuju Raspati Sri Naranata miyos sinuwaka mungging setinggiling pinatur lenggah ing dampar jenta ingkang pinaleket ing Ratna pinanti ing Kumala kalemek babut perwandani sawo kinebut laring dadak kanang piring dinanda wida ing jebat kastur den anyapara budaya srimpi manggung tetanggung jamil hangampil upacara ning nata banyak dalang sawunggaling kacumas duit monggo kang satpurna kinebut lar dadak kanan kiring kuwas gandane Sri Naranata
dumugi sanjawining pangurapan roh sidem permanendratan ana pining walang analisis godhong lan kekayang kang sami rolongan datan lumampah pambung swarane keksingkuh jala ingkang munyuk ngantos ngebaki muhuring tlatah tuwin para sadhawaning abdipun ding jemblang pating jengking pandemi kemasane ingkang tampil nambut karyaning kaparing pating cengklang pating imbal ler ganti mandra teka muwi senenging pilangkil jinten to ingkang lenggah kabring ngarsa yekti punika brahmananing praja ingkang minangka papara iku pandhita ing Sukalika kakasih danyang Durnaya Resi Kumbayana dasar pandhita putus ing sawijining sanes kara anrang reksi datan kasmaran weruh mubah musik ing manungsa hamila bangsa praja dinastina padha sumekepring pandhita Sukalika dene ingkang alenggara dikapring lah punika Narendra ing awangga ajejluk Narapati Basukarna ya senopati gedhe manggulaning aprang pinarya tetungguling pakiwuh dasar sinantri dedhek piduksa sing lunar mawah cahya lintang panjrina sinten ingkang kapringah ngayon punika Sang Mayartawata patih wasisaning praja ing Astina kaperlampaman dening Sang Nata satra saking Plasa Jenar paring Raden Patih Sekuniyong Patih Harya Sumantri Gantarpati ya Sang Patih Swela Putra ing mutak pilenggah Raden Kartomarma pangras ugi paniting sastra pamila sedaya para kawula ingkang samiya sumeba wonten ing praja Ngastina samiya andher mlabar yen Cinandra kaya kembang setapak pamila ing dalu mangke ing praja Ngastina ngapalaken Sagung Prawadyabala Sagung nayakaning praja sedya sampya sampun sumawita wonten ing satinggiling praja Ngastina padha pating cengklang padha yen teka padha pating jepipik padha pating jepik yen Cinandra ler kadya peksi sinamber alang-alang sedaya hanamung anangga wijil pangandikaning Sri Naranata ing praja Ngastina ananging Sri Naranata ing praja Ngastina dereng kawijiling lisan
amurba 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 mulaya tumindak kang becik tumindak kang becik ganjaran nero ing akhiring dina waspada ing sajayating netra lekring wadana ora sisip babar sepisan anggonku mandul sekabeh para kawula kang sinuwaka ana ing praja Ngastina kang ana ing ngarsane ingsun Paman Patih Harya Sengkuni paman menapa samiya sugeng anggen paduka rawuh wonten ing praja Ngastina mriki paman mila paman kula aturi ambal pangandika ingkang putra badhe midhangetaken menapa aturipun Paman Sengkuni dadosaken kawuningan paman yen to menawi Paman Sengkuni menika dereng paring pawartos kaliyan ingkang putra Suyudana boten kados manahipun ingkang putra dereng lega salebetipun penggalih paman mila paman paduka menika salah sawijining patih ing praja Ngastina amila gegeduking praja Ngastina ingkang kagungan tampil jawab kawontenanipun praja ing Ngastina paman mila kadosa pundi pawartaning kawula alit ingkang tumandha wonten ing Karang Perdesan paman nuwun inggih anak Angger Gurupati Joko Pitana saderengipun pun paman matur dumateng pinjenenganipun anak Angger Gurupati Joko Pitana nggih kawula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhaping pepodo paman wis tak tampa yaiku pangestumu ora liwat bojo pangestuning yaiku putramu Suyudana tampa ning dina samak nuwun inggih sampun kula tampi hasta kula kalih kula petak wonten ing pucaking ripa nggih mugi ndadosaken teguh wahyanganipun ingkang rama nggih kaya mangkono paman Harya Sengkuni pawartamu sing tak yaiku tak tunggu kaya apa kahananing praja Ngastina ing dina samangka paman nuwun inggih saderengipun kawula badhe medharaken anggen kawula niti pirsa dumateng Karang Perdesan ingkang minangka kebawah keprintah kalian ing praja Ngastina
kawula alit ingkang cumandha wonten ing Karang Perdesan menika samiya sayek saeka kapti dene rohangaya iku wajibanipun piyambak-piyambak nggih. Menapa malih para nem-neman, para muda ing dinten samanki. Sedaya ulah gegladening wong aperang minangka kangge tetunggaling tetanggulaning ing praja Angastina. Sak wanci-wanci mbok menawi wonten Ratu Sewenegara ingkang badhe bedah panegara Angastina, sedaya para nem-nem menika sampun boten hamujiwan. Kaya mangkono paman, apa yaiku aturmu kena dipercaya nuwun inggih. Pun paman mbok menawi anggenipun matur boten cecek kalian kawontenanipun wonten ing Karang Perdesan. Pun paman sumangga kemawon maringi pidana dumateng pun paman kula trami pidana pati monggo kersa anak anggir. Paman Sengkuni mangertenono yaiku ratu ing praja Astina durung tau yen kang midana wong kang gak darepeni luput. Mula paman Sengkuni aja pondo sing kaya mangkono paman. Nuwun inggih menika ingkang angka setunggal para among tani ing dinten samangke sampun ulah tetananipun, ulah undakipun ulu pamon menapa ingkang dipun tanem wonten ing sabit sedaya menika sampun murakapi nyekapi kangge kebutuhanipun wonten ing Karang Perdesan. Yen kaya mangkono syukur bejo kepayangan paman ingkang angka kalih nggih. Wangunan-wangunan ingkang wonten inggih menika ingkang kebawah keperintah wonten ing praja Angastina sampun boten hamujiwan najan to papan ingkang wonten dusun wonten ing gunung nanging nggih boten kawon kalian pembangunan ingkang wonten kutha-kutha ageng niku sedaya lampu nggih sampun padhang sedaya nggih. Ya kaya mangkono paman sing tak jaluk aja nganti para kawula kang cumandha ana ing Karang Perdesan aja nganti ngujiwani yaiku anggonmu anggula wentah ana ing Karang Perdesan wene ana conto kang becik wene ana tulodo kang apik ben para kawula mangerteni yaiku nayakaning praja Astina iku yaiku temen-temen anggone ngupaya belani marang rakyat kang ana ing Karang Perdesan. Nuwun inggih nggih. Menika sampun anggen kawula menika paring tulodo dumateng sedaya para kawula menika ngantos lari alit-alit menika sampun kawula paringi wawasan sedaya nggih. Ning niki wonten nggih wonten kopi sing pahit niki namung dalange mboten nate nginum kopi. Mbok menawi wonten leganing penggalih dipun damelaken teh mawon nggih. Teh sing panas mawon. Dalange niki mboten nate nginum kopi. Yen kaya mangkono
Senolo paman ing dina samangko ing praja Ngastina ora ana sing cocok minangka kanggo tetimbanganing ratu anggone ngrerembugan yaiku minangka paman Haryasengkuni kang dadi patih ana ing praja Ngastina. Akeh nayakaning praja kang brengos sing sakepel sisih nanging ora cocok kanggo tetimbanganing ratu ing praja Ngastina. Mula paman ing dina samangka paman minangka patih ana ing praja Ngastina cocok yen menawa kanggo tetimbanganing ratu ing praja Ngastina paman. Nanging sadurunge jeneng ingsun bakal ngeleler kang bakal tak rembugno paman arya dalem sakuntara ya paman. Nuwun inggih nggih anak kula Kurupati Jaka Pitana nggih. Pun paman anggenipun rawuh wonten ing praja Ngastina menika sampun kapernah anggenipun pinarak utawi lenggah wonten ing mila kula aturi anak anggen nglajengaken inggih menika wicanten dumateng para wadya ingkang sami orang ya kaya mangkono paman. Paman areo yen dina sakmangko aku tandangu yaiku kang daran Bapa Pandhita Durna. Bapa menapa samiya Karharjan anggen paduka rawuh wonten ing praja Ngastina. Loleh blekendoh monyar-monyar Allah anak angger Gurupati Jaka Pitana tinimbalan ingkang Rama inggih menika Begawan Durna. Kula ngaturaken salam katur dumateng anak angger Gurupati Jaka Pitana. Nuwun inggih Bapa Panembahan sampun kula tampi asta kula kalih boten langkung ingkang putra ngaturaken inggih pambagya kula katur dumateng Bapa Pandhita Durna. Sampun kula tampi hasta kula kalih nggih, hasta kula petak wonten ing pucaking rikma. Mugi dadosaken jejiwatipun Pandhita Durna ing Sukalima. Salajengipun menapa paduka sampun mangertos katimbalan wonten ing praja Ngastina ngriki. Hanangger Gurupati Jaka Pitana ngertos menapa yen to inggih menika pun bapa menawi dereng dipun paringi wawasan kalian anak angger Gurupati Jaka Pitana. Namung panjaka kula nggih menapa anak angger Gurupati Jaka Pitana menika sampun mangertosi menawi Prang Bratayuda Jayapirangon menika sampun celak. Menapa anak angger Gurupati Jaka Pitana menika kekirangan japa mantra. Menapa anak angger menika kirang ngelmu. Pun bapa menika sagah maringi ngelmu kangge ing binjang tepu ing Prang Bratayuda Jayapirangon. Bapa Pandhita Durna boten ingkang putra namung cekap lisah tala ingkang sampun tumama wonten jiwaraga putra panjenengan. Bapa menapa litune nggih litune mbok menawi panjenengan menika nyuwun dawane santet tenung modha menika pun gudange Pandhita Durna. Bapa boten kados mekaten ingkang kula suwun. Saderenge ing mangke badhe babaraken ingkang
sedaya para kawula ingkang sami rawuh wonten ing praja Ngastina menika. Kula aturi areh dalem saombat amila. Bapak Pandhita Dara kula aturi areh dalem sak untal. Nuwun inggih nggih, nuwun inggih. Kakang Narpati Basukarna. Iku jagat Dewa Bathara. Yayi Prabu. Ana tinembalaning Yayi Prabu Duyudana. Ora liwat Yayi pun kakang yaiku ngatura sak padha-padha katur marang Yayi Sudana. Nuwun inggih kakang sampun kula tampi boten langkung sesami kemawon katur dumateng Paduka. Yayi ya wis tak tampa tangan kloro ora liwat muga dadi jimating. Yaiku Raka ing yaiku ngawangga Dipati Karna Yayi. Nuwun inggih menawi makaten kawula aturi areh dalem sapuntawi. Ya Yayi tak lungguh kang kepenak Yayi. Wangsul dumateng Paman Haryo Sengkun. Nuwun inggih nggih anakku. Anak Angger Gurupati Jaka Pitana. Kamangka atur paduka menika badhe ambabar wara-wara ing Praja Ngastina. Paman ora kok babar wara-wara sing isine iki ngrerembukan ayo ngrembug panegara piye apike. Aja nganti panegara iki ing besok yaiku tumiba ana ing putra-putra Pandhawa. Nuwun inggih menika nalika semanten sampun kula reka daya ngantos dugi samriki. Panci Pandhawa menika angel dipun atur, nggih angel dipun tumpes. Mula kaya mangkono iku mau Paman Haryo Sengkun tak jak rerembukan piye bisaning para Pandhawa bisa yaiku tumekaning ing pati. Aja nganti perang Baratayuda iku besok dumadi. Nuwun inggih nalika semanten Paduka inggih sampun nrami inggih menika suwitanipun Begawan Lukmana Jati kang badhe tanggal jawab ingkang badhe murungaken perang Baratayuda jaya pinangun. Mila anak Angger Gurupati Jaka Pitana kula aturi masrahaken kemawon dumateng pinjenenganipun Begawan Lukmana Jati kemawon. Paman nalika semono wis tak pasrahi yaiku kang darani Begawan Lukmana Jati. Dheweke saguh ngumpes ludes kahananing Pandhawa. Besok aja nganti ana perang Baratayuda, panegara Ngastina ora bisa bakal bali ana ing yaiku putra-putra Pandhawa. Mula ing dina samangko Paman aja wedi kangelan yaiku rewang-rewangana Begawan Lukmana Jati sak siswane kabeh bakal tumuju ana ing panegara Ngamarta. Bakal gawe pati ya kang darani putra-putra Pandhawa uga Pandhawa ning bisa. Nggih. Menawi mekaten kaleresan nggih. Kaleresan menawi Paduka menika sampun dipun sagahi kalian Begawan Lukmana Jati. Tinimbang
wonten begawan sing wonten ing praja Ngastina namung nedhi bayaran tok nedhi blanja saben wulane ning penggaweane mboten kenging dipercados. Aja bapak anak angger Grupati Jaka Pitana kan. Ampun percados omonge Sengkuni niki. Sengkuni niki adu-adu mawon. Kula niki nggih pun reka daya amplih Pandhawa niku saged tumpes ludes nalika semanten sampun mboten enget menawi panjenengan menika wonten lelampan Bali sagolo-golo. Buktine Pandhawa inggih boten saged sirna. Dipun akal menapa kemawon. Panci wong tiyang leres meniku angel nggih. Kok iso benerno Pandhawa iki sing isine piye? Denoni apa kowe iki gak eling Pandhawa ngono putrane sapa? Ya putrane anakku Pandhudiwanata. Lah wis ana bener Yai. Yen to Pandhawa iku ndarbeni waris Panegara Ngastina iku wis ana bener. Iku lak jirine Pandhita Durna. Wong patih pati iki aku. Mestine tetimbangane ratu ya karo patih Harya Sengkuni. Denune apa kaeling ta? Kowe iki biyen dadi patih ngono begal. Ana kandha cerita yaiku Gandamana Luweng. Sing ngreka daya sapa? Nganti selirahmu biyen iku bagus rupamu. Bagus rupamu. Nganti saiki ceket didak-idak karo diajar karo Gandamana. Pancen wong ngrebut panguwasa yen ora yaiku gawe akal kaya mangkono ora bisa. Ben akal sing kepiye tak tempo sing penting pokoke Harya Sengkuni iso dadi patih. Paman wis aja gegojekan, aja rembukan kang ora yaiku ana migunane. Ayo padha ing dina samangka. Ayo padha yaiku nyawijekno kekarepan. Ayo padha ngarbeni kekarepan kang dadi sawiji bisa nupes mudes kahanan Pandhawa. Berekine cawe wawes Weti sideng para manuk datan bini ing wangalang-ane sesirapan godhong kan samya lumampah samirana ingkang samya lumampah tintrim sanjeroning pasewakan. Wes sinten to ingkang arame ing Jawi menika wonten ing Raja Duta ingkang saking badhe menggah wonten ing praja Ngastina lampahipun nyerepepeh kados
menggaing wonten ing pucak ing ring. Aku sing teko Anurut lalurane kadang werna ya wong aku sing teko sadurunge anggonku matur marang wong aku ngaturno sak padha-padha tumrap wonalin bro ing praja Kastina wis tak tampa ora liwat pangestu kowe taman wis tak tampa muga ndadekmu jimating bambang ning sanggen aku nek yaiku ing sanggen teko udelku iki kok rasane kaya nyuber aja bapak anak anggen pun mirengaken nggih menika kendikaning Patih Sengkuni Patih Sengkuni menika tiyang wedi getih boten wantun kalian putra-putra Pandhawa iku lah ciri omongmu nek putra-putra Pandhawa ya roh dhewe kaya ngono iku wong wis teko ana ing praja Astina cekak cukup ngene lho Po Prabu Duryudana iki lak wis mangerteni yen to perang Bratayuda Jaya Binangun iku wis cedhak yen kena tak ya iku tak jung sarana apik aja nganti wong negara Ngastina marang negara Ngamarta iku anakna peperangan terusan mangko nek anakna peperangan wah tunggal musikan kabeh padha rugi wis diumpamakna wong yaiku ngetok apa wae dilandena ana ing pupune ora wurung sing kena gamane ya awake dhewe kaya ngopo aku ki ora ngerti sing darane pangomonganmu maksudmu iki piye aku ora ngerti ngene lho wong ing panegara Ngastina nalika semana duweke Eyang Prabu yaiku Pandhudewana
Wis ana bendere yen putra-putra Pandhawa iki kudu mangerteni apa kang darane yaiku sejarahing Praja Ngastina. Nalika semana yaiku Praja Ngastina lak dititipno malang yang Dastarata. Besok wae ento putra-putra Pandhawa iku wis akhir dewasa. Kudu diwulungake marang putra-putra Pandhawa. Saup diumpamakno ngene wong ngemut gula krasa legi ya dilep pisan. Ya tak akoni nalika semana pancen darebeke yaiku paman Pandhu Dewanata. Ning nalika samono wis dipasrahna marang Kanjeng Rama Dastarata kang wajib ngrenggani yaiku dadi ratu ning Praja Ngastina. Wis ana bener yen to Kanjeng Rama Dastarata saiki wis sepuh diwenehke dadi kang dijumenengno nata ing Praja Ngastina ya jeneng ingsun. Ngene lho. Wis cekak cuping panegara Ngastina iki tak jaluk. Oleh dina iki ya tak jaluk, gak oleh ya tak jaluk. Merga iku darbeke Kanjeng Eyang Pandhu Dewanata. Rawe lantas malang-malang tak butuh. Aja bapak lakon apa iki sing jane dumadu. Lho lah teman. Nek wis angkene ngomong kaya mangkono iki kriwikan dadi grojokan. Lah iki pati iki piye? Patih sing kudu ndarepening tanggung jawab. Kudu ndarebeni tanggung jawab ana yaiku kang darani. Kena darani wong kang njaluk panegara iku tanggung jawabe sing balekno pati. Aku nek dikokon balekne ya wis bocah-bocah cilik. Kaya bocah cilik ya wis pasrah sing nom-nom. Bisa geni. Ana paran kok. Ing dina samangko aku durung bisa jawab. Besok durung bisa maine keputusan. Enten ana ing jabane alun-alun ing mangko bakal ana keputusan. Yen kaya mangkono kok, tak enteni ana ing jabane alun-alun kok.
Dek Nuni aja kok lelo-lelo terus iki ana perkara sing gedhe aja kok lelo-lelo lah terus piye wong Dek Nuni iki pati ya bener ape pati kowe iki pendhitane uga darepeni tanggung jawab panegara ngono kudu ditanggung wong sak negara paman Harya Sengkuni kula aturi medal ing Jawi kepiaken sagung Prawadyabala kapurih nggih menika medal wonten ing Jawine alun-alun ing Praja Ngastina kula aturi sikep kepaning wong aparang mugya saged wangsulaken inggih menika Bambang Wingsanggeni ingkang balela wonten ing Praja Ngastina menawi mekaten nggih anak-anakku Kurawa ayo padha metu ing alun-alun nggih anak-anakku Kurawa Mati
mungup ana sapucaking ukirus katingal soroteng surya nyoroti megalan gunung si gegentos kang cinarito boten nyaresaken Sri Naranata Prabu Duryudana ingkang sampun Lokar busana kaprabon hangrasu busana kaprandutan mlebet ing sanggar pamlaku muji dikirim puasing parimana nyuwun kalian dewa ing Suralaya ketrawi punapa boten anggenipun nyuwun kalian dewa Suralaya dipun syarat-syarati besem dupa ratus menyang madu kina bangsal beting sanggar pamlakan kina bong kuku sing dupa ratus menyang madu kang kina bong wonten salebete sanggar pamlakan kelun kuku sing dupa ratus menyang madu ingkang dipun bong wonten salebete sanggar pamlakan kuku sesak rokok tinebet medul sela-selaning ganteng kaca pratandha anggenipun Nalendra ing praja Ngastina anggene nyuwun kaliyan dewa sampun sigeg gentos kang cinarita rame ing jaba wah sinten kang medal sanjawine alun-alun menika panjenenganipun patih ing praja Ngastina Patih Harya Sekuni anggenipun medal wonten jawining alun-alun Benta Bendhe Sekar Dlima apa daya katesan Bendhe Sekar Dlima Bendhe Sekar Dlima yen tinabuh bakal nggorekna sak isining jagat gumelar sinareng Bendhe Sekar Dlima dipun tabuh kaliyan patih ing praja Ngastina Harya Sekuni Polai kawula cilik yen Cinandra kaya walang tinebak gantar tinebak ketatap gantar wis ngaran padha pating pencolot padha pating bleber kang ana kidul padha mlayu mengalor kang ana kulon padha mlayu mubang-mubang yen candrane anggene para kawula yen Cinandra kaya gabah den interi padha gemolong mangetan mangun candrane kok lir kadya sila berkiti sila watu berkiti semut apa maneh kawula cilik ento krungu suarane drengeng kurangga gledheke rondo jedoreng sanjata padha gero-gero kaya macan kang lagi golek pangan polai kawula cilik yen Cinandra kaya kompeni mudhun saka kapal api ah
sing dimaksud Info Mas Toyo petang. kowe iki wang mlebu negara Kastina iku wang ana karepmu ngene lho Kang. Saiki aku melu takon karo yaiku Kakang Borosin. Panegara Ngastina iku nalika semur ceritane desa. Yen Panegara Ngastina iku biyen Jol kacang bojo cemburuan jol kacang. kang dadi ratune Praja Ngastina. Iya sih. Yaiku yang Pandu Dewanata nalika semana yang Pandu Dewanata dibandut ana ing Kawacandra Dimuka. Banjur Panegara Ngastina dititikna marang yaiku yang Destorata. Lah Kakang Gatot ngerti ceritane. Terus karepe adik kuwi sanggeni kaya ngene lho Kang. Wis ana bendere nek awake dhewe kabeh iki minangka kang ndarbeni hak waris Panegara Ngastina. Wis aja ngenteni perang Bratayuda. Terus karepmu iki piye? Kamangka perang Bratayuda iku wis mesti ning dewa, wis ora kena di wolak-walik meneh ora kena diobah. Ngene lho Kang. Aja kok jagakno takdir. Takdir mono kena dirubah marang jalmu. Sing maksude kepiye wong takdir kok kena dirubah. Ngene Kang. Tak umpamakno wong lara. Iku wong lara ku ya iku golek upaya bisane waras. Kena apa nek wong lara iku kok digolekno disuntikno ditambahno ditukokno obat. Lah nek jagakno takdir ya wis ora ditambahno ben mati wis takdire mati. Ning para yaiku pepunden Pandhawa kabeh wis nyaruji yen menawa perang Bratayuda jaya binangun besok bakal dumadi. Iki wis kadung tak jaluk. Lah iki wong Kurawa iki yaiku bujung aku ana ing kang jarane alun-alun. Jawabane ya ana kene. Lho temen wis iki kok gelut maneh iki. Gelak gelut ayo katok iki awake soalé wis kate jam 1 cakut. Mas Dani kok. Najan to iki kumendane yaiku adikku wis sanggeni kudu tanggung jawab. Mbok menawa ana apa pepunden Pandhawa maedo ya wis aja kuwatir. Sing penting pokoke yaiku kang darani wong Astina dang aja dijaluk nek iso nek kena dirunding sarana apik ya aja nganti anakno peperang yen ora kena ya wis mangsa bodho ya iku kang Gatot Kaca kang ngontor yen kaya mangkono ya kok menawa wong Kura mangko kena darani ya iku Pakuguk Makutha Waton aku sing tanggung jawab yen kaya mangkono tak dange di
yen tak Ora kaiso sedulur. iki lah prajurit Panjak Astina padha sikep rekaman jelas kapara nyaka yen to Artamarma awis mangerteni yaiku Kurawa kabeh ing dina samangko kok ya wani Bambang Wisakti bakal njaluk bali ning Panegara ing Astina Kamaka Panegara Astina wis dimesthekake marang Dewa ing Suralaya besok bali ning Panegara Astina kudu ana perang gedhe kang diarani perang Bratayuda pinan Gatotkaca yen kena tak eling bali aja ana ing Panegara Ngastina besok ayo padha ditetokno yaiku bali ning Panegara sapa kang unggul juriting yen to wis ana perang gedhe kenedarane perang Bratayuda Jaya pinan ora wong Kurawa ing dina samangko tak eling aja ngantek perang Pacakara marang seduluring dhewe ora ana gunane wong perang kono sing menang ya rugi sing kalah apa maneh kanthi lega-leganing atining Prabu yaiku Yo, ayo. Duryudana ing dina samangko kudu enggal dibalekno Panegara Ngastina marang putra-putra Pandhawa Gatotkaca sepisan maneh yaiku sliramu wis tak omong aja nganti gawe peperangan ana ing Praja Ngastina Bali yo Gatotkaca eman-eman yen to sliramu mangko yaiku dadi bake ana ing tengahing alun-alun Praja Ngastina Artamarma wis tak kajati bebasane wis tak patok balung tak taleni motoku kudu bali yaiku Panegara Ngastina marang putra-putra Pendhul yen kaya mangkono ki padha karo keping loro ginjapan kancen wis tak niat yen kaya mangkono ayo nono yaiku keridane Kartama tak tuwing dina samung lena pangindamu tak derece gonteng wah pedhot sliramu kowe
Ya jagat Dewato pinter tanggang iku putra Pandhawa Raden Gatotkaca. Ayo man, ganti. Mantiap tipu ana ing yaiku Siti Antara. Anggon tipu wah kalapyur sliramu kaya ora katon. Yaiku dalem kahananing jagat. Ayo Arta Marma. Lemulungake Pandhawa Astinapa. Manopo? Sliramu ora lemulungake Pandhawa Astinapa takon dosa Gatotkaca. Wis jamak umprah Gatotkaca yen to ya wong menangku bandaning Sumban. Wong kalah iku bandane mung Melayu. Tapi ya iku Kartomarma aja kok dianggep tinggal ganggang colong keplayu. Aku golek papan sing jembar. Ayo Gatotkaca lena pangendamu tebak dadamu ora wurung dadi sulameng kubur dina sak mangku Gatotkaca. Mantuk jam pinten?
Kowe arep apa? Ya ngene iki lho. Wong nek kena darane wong Kurawa. Kabeh gak ono sing bener. Condro rupa lan pangucape kabeh. Ora ono sing kena dirungokno. Ayo. Gelem bali apa ora? Umpama aku gak gelem bali. Kowe bakal tak gawe pati ana ing Ngastina. Kok penak anggonmu ngucap. Gelem bali apa ora? Gelem bali apa? Yen aku ora gelem bali yen wis katon gulung-gulung sirahe Raden Nata. Prayitna nganti-nganti tebak dadamu ora urung dadi sulami kowe.